bicara kapan terakhir kita saling bertatap muka berkata cinta. Bagaimana Ibu Owner Anet, Kayang? Iya, Kayang sekali, jatilanya, mantap. Iya, mantap. Penarinya ganteng-ganteng. Ya, Pol, nek wis dadi langsung malih. Iya Bu, niku pripun? Ya, Golek sawer. Golek sawer ya. Oh ya ora apa-apa Cak ya. Dinai tenan kok gel. Iya. Oh diparingi kok. Ibu kan pelit baik hati. Ibu Owner ya. Iku sing jenenge demit ngerti duit. Ya. Oh demit modern ki ngene iki Mas. Kuwi demite mata duiten Mas. Iya. Kuwi ragil dadi dikai duit dadi apa ya? Dadi ben dinai kok ya. Ayo dadi Cak. Ya. Ya, masih bareng kanca-kanca putra bareng budaya Ya, luar pripun Mas biasa. Nanang? Satu lagu. lagu. Oke. Ya. Monggo Mas. Oh iya, mungkin Ibu Owner Anet minta Suka lagu lagu apa? apa Ibu? Suka lagu apa? Suka Ya. lagu apa? Suka lagu apa Ibu? Lewo. Oh ya Pak. Baik. Lewong ki biasanya ngresekeni lho Mas. Ya. Nek lewong ki biasanya nek aku tanggapan kae waya-waya sawer do metu Mas. Nek lewong. Oh iya, sawere do muncul. Kok ning kene jajal ya Mas, metu apa ora ya Mas? Ya, Mbak Ilka, Mbak Dita menginformasikan, Ya, Mas. mohon izin untuk seluruh penonton yang berada di atas panggung. Wah, ini saking banyaknya pandemen Putra Bareng Budaya, namun mohon izin, maaf sekali, panggung di sisi utara sebelah kiri sudah sedikit ambles. Ya, Ya. yo, monggo. Ya juga ada informasi untuk dilihatkan ya. Yang Kehilangan merasa HP. Kehilangan handphone dengan case warna biru.
Bisa Ya. langsung diambil di sumber suara. Betul. Ya. Tidak usah disebut merek ya Mas. Engko sama sing ngrasa kelan rene. Ya, silakan dibuka kuncinya. Iya, Begitu. kunci Ya. Inggris. Ya, Heather. Ya, iya, iyo. Ah, iya, iyo. Terus ganti lagu Kudu hati Rindan siang lalu Kecipratan rezeki bu Hinarban Cimaraku Ondang rasa Tumetesi Kamaku Ya, iya, iyo. Ah, iya, iyo. Lirikku ya Isakara. Datang iso ngeloke hatiku. Yo. Suwe konmu ngenteni lewonge hatiku antuk jampi Gendong kemana-mana. Katya ati sawiji Nadia apa tak lakoni Nadian apa tak lakoni Dilakoni. Ya Mbak Nadia Hilka, Mbak Mas. Dita. Cek, Ya mohon maaf sekali untuk penonton yang tergebyur banyu. Air, Ya. Kuwi Mandi. ngono sing jenenge banyu berkah. Iya. Iya. Wis sing gegebyur kuwi sehat walafiat. ya, Amin. Mas. Bariki Rasane. gangsa rezekine kaya banyu sing mak swak. Amin Resiko nonton Jatilah. jatilah. Ini gini ra ngono ra gayeng. Ora Mas. gayang. Nek ngono Mbak Dita sik gebyur. Ojo aku tak gayeng. Oh, ndak gaya. Ya baku hantam nanti. Ya, bacot ke. Ora go turi mas Oh iya turine. Oh, turine. Ayo turi. Turi koten Kita diur kepangan Iya iyo. Itu koten Iyo ao. Apa mbah? Jadi, Iki saiki nek dadi demit cangkringan ya. demitnya bisa diajak komunikasi. Oh, bisa. Bah, cara ben cepet sugih selain neng Gunung Kawi. Golek saweran 50.000. Yo, Golek. golek. Neng di mas lek golek mas. Neng Bujuragan. Ora apa-apa. Ibu Juragan itu memberikan contoh yang baik untuk Contoh yang seluruh baik. karyawannya. Benar sekali. Iya. Ada sawer itu dalam agama Islam kata lain dari Sodako. Sodako itu salah satu kunci untuk masuk. Surga. Pramila Ibu Juragan kasuwunnya. Nyawer. Kita bersama-sama. Ayo. Kita ke arah ya.
Ibu itu sudah tahu. Sudah. Nek demit kuwi wernane ijo. Ijo. Nek sinden ki abang. abang. Pinter. Pawang rasa. Abang ras. Pawangnya elek soalnya. Mas Gusdi. Pamang kan bisa golek pesugihan dhewe wong dhewe dukun kok ya ngono. Mas Gusdi. Oh iya. Mas Iki Gusdi, ngono, Mas Gusdi. Muga-muga hah? Sing buri urung ya? Sing mburi urung. Monggo mudhun. Monggo medhon. Oleh donga. Jadi Ya. matur nuwun menika kagem Ibu Juragan. Iya. Semoga Gusti bisnisnya Banta. semakin besar. Amin. Kowe kok Melesat etok tinggi. amplop. Kok ana amplope barang? Ya. Oke. Ya. Ya. Yo. Burung entek iki bacot ke sih. Yo yo. Sabda pandita ratu mrek sliramu dadya sisihku mugi Gusti nglewati tresnaku bakal kita mati. Ragil panen. Dia hoki, dia hoki. Alah alah ya. Sekolah Foto, dipek kabeh Bu, ora apa-apa. Ah. Yo. Boys, yeah, ah, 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 Yo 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 yo. Ha oh. Ho iya. Ha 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 oh. Ya oh. Ya oh.
Aku gak ngerti. Cumi. Wo. Tambani wo. Oh iya. Iya. Hayya. Sembuh. Lo punya utang, Mas. Iya. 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 Hoi. Hoi. Hey. Oh. La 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 la. Sore main. Alah. Iki tok sapa meneh iki? Neng Nine. Saiki aji wis ra payu. Pak Yune sapa, Mas? Wis ora aji. Ora. Oh. Gek wis telak sore. Ora diamuk kowe. Wah, ayo. Awas. Bapok kowe. Kowe Kode. disengeni hantu. Ayo. Ana pawang kok seneni hantu. Malu dong. Alah. Oh, pawange iki ya wedi ro hantune to. Njuk manut medun iki. Orang yo. Nek cara lagu iki lho. Apa, Mas? Pawang kentir. Pawang kentir. Pawang kentir. Pawang kentir, pawang kentir. Pawang kentir. Hei. Tak tetep Ra tetep ra iso. Hantune kan bolongku. Wong kono hantu kene iblis. Oh, kok. Kowe dhuwur rak dhewe kastane ya. Yo bali. 3 2 1. Hoi. Hoi. Masio. Ayo Masio. Iyo, iyo. Suwe ora jamu. Ora jamu. Jamu kondok melo. Suwe ora ketemu pisan. Ojo gelo. Sowe ora jamu godhong enoko. Wes suwe ora ketemu bisa gawe kelong. Awas. Yo Mas yo burine jagane ayo. Yo. Diwangi yo.
lalumu prasaja nimas ora gawe delo jebut apa prasat loro tangan tung jambe bojo amuk lapis kang wis dadi banjur
mung sarwana ingatan jeruk ing pinggir Bengawan Solo papan kreasi Kapan kreasi modolan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja kucaca Rijal, Rijal. PP apa? Kon bonceng mas. oh bonceng jaran oh ingkang ngamengku gati ibu kasuwun mlebet ya masuk Ibu. Ya. Salin dulu ibu. Kowe bonceng. Ayo penceng bonceng ning buri ayo. Oh, Buri. Yo numpak jaran racing. Nah. Ya. Ya. Cekelan cekelan. Tak mabur. Ngelmu iku kelakone kanthi laku lekesir lawan kas tegese kas nyantosani satya budya pangegesing dur angkara Ayo, pamit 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 pamit
duitnya mulai dhewe, Bu. Mandiri. Mandiri. Iya. Oh, kudune ya ngono. Wis di Sherlock kok.